Inci. Sing koyo apa Safia mau lho. Ya. Piye? Sugeng dalu Mbak Elisa. Terus Sugeng dalu para wiyaga. halo. Sugeng dalu Pak Sugiono. Sudi. Sugiono. Sugiono. Sugiono ki sapa? Sugiono ki sapa? Jajal aku tak tekok. Sugiono ki sapa Mbak Anting? Saya tadi dengarnya Pak Sugiono, ternyata Pak Sudi ya. Iya, pakai D ya, bukan pakai G. Oh iya. Mohon maaf Pak Sudiono, semoga Anda sudi untuk memaafkan saya. Selamat malam untuk ibu-ibu sinden yang cantik sekali pada malam hari ini. Ya ampun, selamat malam juga Mbak Dia dan Mbak Sulsi yang sudah berkenan hadir di sini untuk meramaikan wayang kulit di desa Sendang. Apa tuh? Kok Sendang tuh? Kok sendang bareng? Gandu ya. Wes mentel salah. Iya, begini Mbak Elisa, saya Doa dulu buat berdoa. masyarakat anu gandu. Hah? Nganggo basa Jawa. Waduh. Nggih. Safia aja bisa kok. Ayo. Nggih. Kula asline Sembodra. Buatan saged basa. Sembot ora iso ayo coba. Sugeng dalu Bapak sarta Ibu warga masyarakat lapangan Gandu. Ya lah sene kene. Kan Lapangan kok ono jangan. yang berkumpul di lapangan Gandu. Basa Nggih. Jawa. Pundi swantenipun? Bangga deh. Radong. Ya seiki lo bangga Mbak. Sama dia mana saya nama saya ya seiki bangga. Saya nama toh. iki, saya. Saya. Sama anu kesusu Mbak. Lah iya, saya ini ku nama becek to. Becek. Lah iya. Apik. Ya apik jane ya wong apik asline. Iya. Mbak Dia doanya buat masyarakat gandu. Injih. Mbak Anting pakai bahasa Jawa, saya pakai bahasa Indonesia ya Mbak Elisa. Boleh di mix. Oke, semoga masyarakat Gandu pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rezeki engkang kathah, panjang umuripun. Amin. Lunas utange. Amin. Sama nak banter dhewe nyapa to? Ya aku ya pengen. Oh, ya pengen. Ben lunas Anu utange. akeh to? Akeh. Ya, ini ada permintaan imbang ono katresnanku dibawani. Iya. Nah, lagunya bawanya silahkan berdiskusi mau bawanya apa. Nanti dilanjutkan imbang ono katresnanku. Ini permintaan dari Prai di Bekasi. Ya. Dikirim. Apa toh? Ayo bawane apa sing apik? Rembukan rokis wan kingko ning isor ora. Niki bawanipun sampun mendapatkan keputusan final. Oh iya. Sudah didok. Udah didok apa Sudah. keputusan finalnya? Pangkur Rinoso. Oh iya. Aduh, Bagus. Aduh. Yuk. sabar toh. Nek guyu aja di mic. Iya lah. Iki ana hembusan nafas masuk mic itu enggak enak di telinga. Iya. Ya teh. Rino soyoka rasa Rada beda ya mak iya. Zaman biyen nek nyanyi ngono kuwi keleke dibenggang. Dibenggang. Keleke dibenggang. Saiki wis beda wis ra dibenggang. Tume wis apa? Wis payu ngono kuwi nek biyen kan ditawak-tawakke ngene. ora yo. Saiki wis payu wis ana duweke dadi ra ditawakke. Ya sapa sing arep tuku keleke wong lak yo gak enek. Nek nyanyi mesti keleke. Berarti sampean biyen nek nganu nembang ngene to? Heeh. Ya ngono kuwi, itu mah ciri khas semua orang pasti ingat. Oh, gitu. seperti itu.
Begitu kan Bapak Ibu? Iya kan? Rinoso gini ya. Ah, iya. Ya Pasti dia itu ya kayak Aziz. apa ya coba. Oh anteng nih. Dua lirik. Wis ono dalang manut sinden ya iki. Karo surasaning hati ngenten sumandik sisihmu Jas, duo tulung agung. Ratri Rinoso. Ratri Rinoso Rino ho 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 Kaya dia ngono kuwi lho, perbawane, tangane itu anggun. Ora kok munyar sana sini ngono. Aku ya asline anggun. Anggun, yo. Yen ngosrino enggal ratri kang mong sliramu tano liya Tak tresnani tak tresnani lahir dari Anteng ya. Piye? Oh iya ampun. Lah, aku ono bawaane dalang mau wis diatur pertama. sinden ya iki. Ya, ya wis ya. Manut aku. Ayo Ya, enggak? pengendangnya kerja. Ya. Ya Mbak Dia. Saben disirakan mas bisa janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku mongkone mas katresnanku keprasane
maju ke depan Mbak Sulis sama Mas Keswan, yuk mangga. Ngaturaken Kok yo? wilujeng dalu Mas Keswan. Nggih, Mbak. Nggih. Kalau mau sampun kebelet nggih. Nggih, lah wong jenengan munggah kuwi aku wis salah tingku geblak rono. Oh nggih. Gobek ngalor, gobek ngidul. Apa? Jenengan mbok ora dicaket mriki napa to Mas? Minta parfume sayang. Ya dadah. Kok sayang niki sinten? Lah ya biar bau parfum itu melekat di hatiku. Monggo Oh, ayo niki wis nganggo garwane to? kompor iki. Nggih. Garwane jenengan wau ajeng dipatak ndase ngoten sanjange. Pun biasa. Kok kaca me dipatak, Mbak. Tidak sirahuwe biasa Oh kula iki, nggih. ngoten. Kula iki wong lanang sing trima nggih ta. Nggih, leres Wong lanang iki niku. kudu ngoten niku. Nggih, kedah nrimo nggih Mas sampun Nggih. dicepengi niku Nggih, kula. nggih. Nggih. Ya, iki sok salah tingkah iki cah. Sengit aku. Ayo wis kemerutuk. Nggih, santai mawon. Pun. Nggih, Boten niki usah. wonten tugas. Apa, Mbak? Niki wau wonten pamundutan gubuk asmara saya Nah. Pak Bayu Siswa Purnomo. Yes. Nah, leng iki dibalut dengan ketoprak ya. leruan. Cempluk. Ya, tingko karo nganu karo nyingkar-nyingkur ngono karo mepeti cempluk. Ngene ya. Cempluk niku sing pundi, Mbak Lho, Elisa? jenengan. Oh, kula jenengan dados cempluk. Nggih. Cempluk. Kalau cempluk niku ceritane pripun? Cempluk. Cempluk ceritane pripun niku? Kuwi seorang wanita. Nggih. Seorang wanita waktu niku di dalan, nang dalan. Nggih. Tendalan. Tendalan. Nggih. Menawa ora guyu-guyu. Golek. Nduk embong terus ya apa? Terus ya apa? Terus ketemu karo jenenge Gento. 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 Tugasnya Jenis pokoknya gento. jijik enggak mau. Ora, Oh, iki beda to gento karo gento. beda. Beda. Iki ceritane terus Gento aku ketemu cempluk. Nggih, terus. Gento seneng karo cempluk. Nggih ta? Cempluk nolak. Gelem. Nolak kok njuk gawe Nolak, dhewe nolak lah. to, Mbak Elisa? Nolak, Gelem. sutradarane kene. Gelem to, wis. Wis kok jatahku peken ning gelem. Jadi nanti sendiri dulu, Ya, toh? iya. Terus nanti didatangi sama Gento. Oh gitu, kula Iya. ten jalanan. Mudoroso. Nang dalanan, nang Bebas, dalan. nggih. Terus pokmen kok wegah iki tibane adine apa kakaknya lho? Adine. Adine ini adikmu sendiri, tapi Adikku dia suka sendiri sama tapi kamu. suka sama aku. Iya, Oh gitu. iya. Coba ya. Dua adik kandung lho. Biyo ngalah. Ning dalan kok sepi men gak ana wong ngene. Aku gak ana kancane ngene iki ya. Cempluk iku bahasane Jawa Timur apa Jawa Tengah? Oh bebas. Oke. Merdeka. Kok ora ana wong liwat? Ora ana motor liwat sepi banget ya ki. Apa aku ngene iki tembas pentol sik ya? Tekane Biasane Mas Lopez sing bakul pentol kok ora teka-teka ya ki. Yu cempluk. Yu. kancing. Kancing. Hup. Lah kok kowe guyu ki ana apa? Saking senengku. Terus kowe mau saka ngendi? Lah aku ki nang kene ngedang kowe yo. Oh nyegat aku. Iya. Arepe nyapa? Yo gak nyapa-nyapa. Gak nyapa-nyapa. Ayo kudu mengimbangi. Lah, kowe- Aku kok mbok cegat arepe nyapa? Lah kowe nang kene gak teko-teko. Kon Terus lek wis aku teko arepe nyapa? Aku arep ngomong karo kon. Piye-piye iya. Arepe ngomong apa Rene? Rene adikku. Duh, jan. Piye to? Piye to? Sindan Jirolu Parmono itu wah. Kagak sudi ya. Yes. Ya yo yo. pikir ra gelem kok malah le. Oh, Gak iya. to. Kudune enggak mau, Urung cemplung enggak ngerti. gelem.
malah sing geret kudune iki Ora. wong wegah ngono. Lah iki kan adikku kan. Kudune kan aku ya udah. dhisikne sayang karo adikku sih, Sayang. sebagai kakak dan adik Iki ngono iki to. aktore do ngeyel kabeh jane iki do gelem kabeh iki. Sik to. Iya. Iki kan dia belum mengutarakan apapun. Oh, iya, Jadi iya. aku sik sayang sebagai adikku. Wis itu gak ngerti yo. Enggak ngerti ya. Gak erto, Gak gak ero. Karo. Karo. Coba Dek, gak kaya ero. ngopo ndelok kon. Apa? Oh, konto. Konta, nek Jawa Timur Konta. gak konto. Oh, Bahaya konta. iki ya Lisa iki ya. Bahaya. Heeh. Ta. Merucut ta yo. Yo. Yu, Yo. kowe tak cegat nang kene kok lagi teko iki kok ndi? Aku mau baru ngumbah-umbah. Lho, mbah-mbah nanti lho, mbah-mbah. Nduk kono. Ndok asin, ndok godhog, ndok goreng. Nduk ki ning kono. Oh, ning kono. Di sana, ya. Oh. Nduk sendang. Ndok sendang, Iya. tak iya, heeh. Dek kok campur Madura iku. Saya wis gendok modern. Lah mbah-mbah apa sik dikombahi apa? Ya ana wae klambiku. Klambi terus. Kancut. Hah? Cancut kok ka. Kancut kok iso kan? Kancut ke apa? Celana. Oh, Celana. katok. Iya, katok. Oh, kancut Suwal, jero. Suwal iya. Kancut jero. Nyapa? Ora, aku arep kondo rukun. Kandha apa? Ya. Napa pandanganmu kok ngono karo Mbak Yune kok kaya ngono kuwi ana apa? Iyalah. tak kondo aja nesu ya. Kandha apa? Apa kandha apa? Delok. Lapo iku tangane lapo? Karo bawa nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane. Lah ini tak Rasa diwarai. Oh iya. aku ora apal. Nyapa aku gak apal. Wiwitane nyingkar nyingkur. Aku seneng karo kowe yu. Lho, kowe adikku kok seneng karo I aku love iki you piye? pokoke ya. Lho kowe kurang ajar karo Mbak Yumu. Jan kurang ajar aku. Ket biyen. Aku nang joron wetenge mbokku wis kurang ajar. Oh ngono. Kon kurang ajar kon. Mergane aku biyen nang weteng beda. Metu mlebu meneh. Lingsam yen kemutan. Kemutan sapa kon? Nah, kemutan Kon. kon. Aku. Lalampahan Kang Kawuri. Lalampahan kang Uri. Ora usah demek-demek. Pupung nang kene. Pupung mumpung nang kene. Moh, Ngene nang jaba kasus. moh aku karo kowe. Tresno tulus marang cempluk. Hah? Nadyan ing kubuk asmara. Sing ngepek ya bojone. Yo, Mas Ibu tolong aku. Lho, pengayome. Oh, jebulnya. Oh. kon kenal lho. Iya. Karo Pak Ibut. Iya, ke bolong ngene. Bolo. Wis plek. Bolo plek. Ki terus piye ini bar nyingkar-nyingkur? Lah ya iki gelem apa ora? Kowe gelem ora? Aku mau. Gelem ya? Mau. Gelem ya? Mau. Delo ah, Kok maksa? nembang wae. Iya. Duet ya? Duet, aku joget wae. Duet kakak adik duet. Praptane bojone gento. Ayo yuk. Yo, cengkiwe nge. Oh, jebol kaya ngono tingkah polahmu. Waduh. Yo. Isih canda tali bocine. Siren. Saplok teng. Ayo. Isih wani. Tandak tali gocine. Isih kuat kono apa piye Tandak tali gocine. Tulungi sayang, tulungi.
Tewu. Sik to, Bu, sik to, sabar kabeh iki iso diomongke. Ora iso diomong-omong. Lah kowe iki menang panggung kok. Ki mau demboki tanganku lho. Ha. Ame demak tangan ora keleng lho tanganku. Delok ambune. Mambu apa? Anggepe nek kaya ora mambu. Jos. Terawat tok nek kuwi. Hah? Lho, Mas Emangi. Kosek. Mambu. Ora ngerti tambone aku kurang terawat ngono apa piye? Ya terawat. Kowe ra gali remung ra ganti to nek ngono kuwi iki. Hooe. Hah? Genah apa ora? Hah? Wes mampu ngono apa piye? Hah? Ya Ora kok- ngrumangsani. Nek arepe ngono wae dadak gobat kok. Curhat tenan iki. Kowe tau nemokke wae. Hah? Kowe mesti tau nemokke kopi lanangku mesti. Wes. Iki mung geguyon sayang, geguyon. Geguyon apa? Kuwi mau demok Angger pipiku aku barang ngerake memang. kono wae salah tingkah ngono kok. Alah kaya mengono kok. Hah? Wong saiki iki jenenge nang panggung iki mung geguyon to. Ora tenanan, ora mancing jroning ati. Eleh. Mung Kuwi nang ra lair nek tok. wong umum. Kuwi rek wong umum. Ya. Lah awakmu ki ra umum, Pak. Mbak, matane kayak ngene-ngene lho karo aku. Lah iya. Aku ki Matane lho, Mbak, ngene-ngene, Mbak. Matane lho, Mbak, ngene-ngene. Matane sapa? Matamu. Wae yo. Sapa jenenge? Sulit. Oh, cemplok. Oh, jan cempluk iki. Aku ki genah. Genah Nek iya. aku turu, Hmm. awakmu ki sak nyawang Mbak Sulis ki aku ki genah padake mripatku picak ngono apa piye? Hah? Es. Ya ora sing ngarani kowe ra weruh ki ya sapa? Aku ki ora ngopo-ngopo ya. Hah? Rasa nesu to. Tenanan iki. Ya aku nesu. Tenanan nih, Mbak. Tenanan lho, Mbak. Kowe tanggung jawab lho pluk kowe. Ki kok nek aku ra iso mulih aku milih omahmu. Asli ya. Anjo. Ah. Mbak kira aku gelem, Pak? Ya mbah wae ya gelem no. Ya Mbak ya. Apa? Wela. Aku iki nang gagas delok pamflet. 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 Kok bintang tamune ana loro iki sapa ya? Iya, sapa iki? Jowe telepon. Aku ora telepon tekan bojoku. Bintang tamune sapa Bu iki kok aku durung tau ngerti. Ngapa? Areng apa? Ya ora ngapa. Ya ora ngapa. Ayo ming tekan to. Angger ana wong wedok ayu ngono kok lete. Ah berarti aku normal. Nek ana wong wedok ayu senengke aku normal. Lah aku ki kurang piye? Wi. Wis ngapa iki? Lah to. Toh? Semuntak wedangmu semuntak. Mbak Ayu, Dalah. gane ndelok live TikTokku ngegif lho, Mbak. Oh, berarti melayune rono yuk. Ngegif apa, Mbak? ono Mas aku, jebule. Mbak. Ngegif apa? Apa? Sutra. Mawar mlecik yo. Mawar. Mawar. Heeh. Ya lumayan mawar. Sesuk tak goleke sembojo sakwite. Ya ini duet sih. Wah, Duet. bertiga. Mas Kiswan Ya. tengah. Ya. Gubuk Asmara, meneh katur Pak Asmara. Bayu. Nanti Sing ayo. nembang loro wae, Mbak. Loh, melu. Aku cakepane ora apal. Ya nyontek arep nyontek kiwa apa tengen kan? Oh ya. Bebas. Ana. Malam ini bebas aku. Kayak nesu. Sesuk mulih dhewe mlaku. Ancemane Ora lah. urusan Aku kae. ra mulih. Hah? Aku ra mulih. Arep nandi sapa? Nunut tangga kene sapa sing gelem. Ya aja. Derek Remuk Pak kowe. Sugiono. Wis ya kayak nembang sayang. Ya, seragenan ya, mangga kanca-kanca.
Lek ngepost di paske. Aku kilaf. Kilaf. Gila kok terus. Dia mati. Hah? Wes, ora sida. Mike mati. Mbok kathok-kathokke ngene iki ben pas ngono apa piye? Ya ora jak jenenge tembake ngono kuwi, Bu. Lah jogete ngono kuwi nyalano sing ngendang. Entar tak. Lah aku kuwi ana lho. Aku kuwi ana kok. Kowe iki mesake bendina wis ngladeni. Kowe takon istirahat sithik. Aku jenenge wong lanang sing ngerti karo wong wedok ngono kuwi. Istirahat sithik. Aku tak edan mengke aku. Kowe mbok ngrumangsanono. Began wis Senin Kemis ngono kok ya arep aneh-aneh. Wis Kang Bolot iki. Imbu ana 20.000 aku. Wis. Ya nembang. Wong loro ki sing ngakur. Kok sik apa? Maksudnya apa? Lah ya ora sado memusuhan sing ngakur. Lah nek aku karo Mbak Sulisnya ora ana apa? Lah iya wis jenenge seneng rukun agawe santosa. Cerah gawe bubrah. Aku seneng aku nek do rukun ngene iki. Lah kok seneng kono ki ngopo? Ya ming imajinasiku kok. Nek umpama ngono lho. Ayo Mbak Sulis. Mbak Sulis Bronjong ayo. Catatan sajroning ati datang luntur saya marati aku kowe dadi karma Didelok saka jogete wis beda. Hah? Didelok saka jogete wis Piye, beda. Bedane apa? Entong ndontak. Nek kowe iki ming ngene ra. Iki lho Mbak Sulis iki. Entong ndontak. Iki iso dirasake, Bu. Dadi aja ngracek ngene-ngene iki. Lah aku apa
ngobah sithik wae awakmu wis komet biasane kok. Kok kon arep ngene. Wis nek bab ngono kuwi iki ora usah digagas. Lho, iki soal joget Berarti lelaki tidak perkasa kamu. Perkasa wae. Mbok Perkas. ngeling nek ning omah tatake. Kok kejoget ngobah sithik wis tulung-tulung kok ya kowe jan wis. Ayo karang wis. Alah. Keswan. Tak wis tak. Wong wedok iki lho Mbak Sulis iki perlu dicontoh dadi ora sah. Piye nek Carane. Mbak Sulis jogete mau piye ta aku tak ndelok jajal. Coba garingane piye? Sik jangan sik tanggung dulu tak telilit dat ngono ki mau. Tele sapa? Telilit tak kendangane iki suarane ngono kuwi ya. Oh iya jajal tak ngrungokke jajal. Ah. Jogeto. Cek kaya mau. Piye mau jogete piye? Ngene iki kowe iki. Oh, ora ngono kuwi nek kuwi tok manis-maniske. Nek mau joget telilit kowe iki mungsir ngene iki wae. Ngene Mbak Sulis iso dirasake. Goyang ki rak yo mung ngubengke bokong to. Lah ning rak yo padha-padha le mubeng beda. Jajal Mbak Sulis piye nek goyang jajal? Ra direne rasa cerak-cerak. Jajal tak ndelok aku. Nah. Aye. Alah. Jos. Kene ki yo mung kaya ngono. Aku yo iso. Jajal. Ayo Mak Heru yo. Hop. Kowe ora joget iki jenenge kentrok-kentrok. Hah? Lah, ra yo padha kaya Mbak Sulis. Ora Mbak Sulis iki ora ngentrok. Entrokane iki ora ketok. Ning rasane jos. Set. Wes. Nek wong lanang ki senengane sing kalem-kalem. Ah. Kalem tapi berasa. Kowe wong wedok jil-jilan kok. Ora dirasa blas. Loh, anggapku mau ki wis kalem lho. Ah, kalemmu beda. Wis wong wis nembang wis pacutke gak. Jan nek wis ora seneng ki jan ketoke jan elek. Ora aku seneng aku. Nek kaya aku ki jan. Wis rasa nangis. Apa ki ketoke ki elek nek Wes. mripatmu ki aku ki elek ngono. Siap. Apa kleru aku ngono. Iki persis. Iki persis ki nek ngelih nangis ngene iki. Iki apa-apa ki ora iso nangis. Nangise nek ngelih. Ngelih tenan iki. Nembang. Golek dit yo, nah. Wes. Catatan sajrone ngati. Iki bareng ketoprakan Mbak Sulis. Mbak Sulis kae digo. Kula angsal bonus niki. Nggih, wau sik nggih jenengan kalih Mbak Diah dibawa aja sendiri. Dibawa aja Ya, sendiri. yang dari Warga Laras ada sendiri. Ya, terima kasih. Ya, Mas Kiswan. Kowe yuk. Tak cukukke awak. Ora sah. Awakmu sayang to. Ora sayang. Tak cukukke kowe lingguh wae tak cukukke. Ora kowe Nah, kowe gak ugo. Ki, wis sapa sik nampa padha wae. Ya iki jatah Ayu, iki mau 250 saka Pak Tristianto. Ah, nih. wis aku iso. Bajing loncate aja lali. Bajing loncat. Ya. Kono, gek bajing sik kono. Kowe
Kowe sing loncat ana saka Kali Praga. Sampun nggih? Heeh. Saiki Oh, Pak saiki. Tristianto masih menunggu dari rumah. Masih Oh, nggih. menonton itu spesial buat Mbak Ayu. Iki kopi itu 50 sing 250 khusus nggo Ayu. Sing 500 engko mlebu kas. Lah iki kok entuk. Yo rakyat tang mung 20.000. Kan kok diporo sakmene. Weh, aku kurang pilih ngayani awakmu jajal. 20.000 ki yo duit lho, Lek. Langsung napa nggih bawa? Nggih bawa, Pak Tristianto minta pakai bawa. Meh dhewe apa dikancani dhewe wae. Kok ndak dikancani dibagi engko dite. Gunung Galunggung. Tidak bapi, kerja. Nah, makan gaji buta. Kabengkur Gunung Semadang katunjang Talaga Sekawayanan Rembecik di tengah gua Kula pundung turi sungkur lan sungkan teri tenyang Iya, bajing loncat dikirimkan untuk Pak Tristianto. Monggo.
Matur nuwun Mbak Ayu Purwalestari sudah minangkani menika pamundutanipun Pak Tristianto bajing loncat. Wah, jan sembodo le wong le drama yo apik. Dasar yo saka kasunyatan kaya ngene. Ya iki dicekoke sakmene ya, Nduk. Iya, Mak. Mergane awak dhewe isih ngelanjutke apa sing dadi lakone. Masih ditemani ya sampai gara-gara ya. Terima kasih. Ya. Bajutke lagu. Tanpa berpamoreng sukma Sinuk moyo winahya ing sepi Sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen layap liya pengaluyo pindho pesating supena sumusuping rasa jati oh sinegeg semanten genti kocapa ingkang wonten sawijining pracabaan pertapan gebang sore Pandhita Durna miwah Patih Harya Sengkuni ingkang nalika semana den jempalani Dyan Antasena sigra ngawe dhateng para sata Kurawa. tambur miang suling pepunden talutang miwah bandera kakondo mawarna-warna pindha jala Sri Kaworyan Kakang Durna, sampeyan sing wis gawe ada-ada nek gebang sore wonten pendhita sing ampuh banjur sampeyan gawe rekadaya etok-etok supaya Begawan Sabdawala arep diboyong ana ing Ngastina sing jane mung arep dikrenah patine mongko jane sampeyan ya mung merga meri karo adeke pendhita niku pripun nek ngoten iki wong nyatane Begawan Sabdawala ya ampuh tenan. Blekudung manyar-manyar Depate. Pancene kula meli kalian adeke Begawan Sabdawala. Ing atase mung pendhita wujude ora pakra wae, nanging kesdek lan limpating kawruh.
Nyatane akeh sing dadi cantrike. Lah niku. Ora wurung Pandhawa ya mesti terus do arep beguru karo Sabdawala niku. Nah, Pandhawa bakal saya kuat nek pancen bakal mangkono. Mula kuwi kula wingi banjur matur kalian anak Prabu Duryudana supaya pendhita niku disirnake mawon niku, Dik. Lah nggih. Ning nyatane sampean dijak bantah ya kalah ngono. Mongko jebul Antasena bareng ya dadi murite pendhita niku. Gek niki wawon Antasena nggih nganti muring-muring. Nganti wani jempalani Kakang Durna lan kula. Pun, Dik, niki Kurawa sing melu sinten mawon? Nggih, nika wonten Kartamarma lan Satama. Liya-liyane tasih den wingking menika. Ta apa-apa. Kurawa kon maju. Antasena lan sapa wae sing dadi cantrike Begawan Sabdawala pateni wae. Nek perlu pertapan diobong. Diobong, Dik Juni. Nggih, Kartamarma, Satama lan bocah Kurawa kabeh wae. Iki aku lan Kakang Durna malah diwirang-wirangke kaya ngene ana ing pertapan kene. Maju petukno. Petukno cantrike utawa murid-muride Begawan Sabdawala. Do dipateni wae nek perlu pertapan diobong wae. Nggih, ngesturaken dawuh. Nggih, ngesturaken dawuh. Lenggah-lenggah sebeca Antasena wani gawe wirang wong tuaku untapke nyawamu.